Ya mending dijalani wae dhisik apa anane. Ya wis manut ayu mawon. Tapi dhewek iki jadian dah. Masya Allah, ini anak ngebut kok bisa masuk kayak ini. Alhamdulillah no, kayak adem, luar kayak yang ngono. Gak bisa nanti sadar. Nggih Pak, ngapunten wingi kula mbon ngoko kalian Pak E. Pak ya padu-padu jauh ngapurane karo kowe. Anane nyenani, terus ngatur-ngatur kowe yang penting kowe mergo kowe kan bener. Nggih Pak, matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah niki Pak sing ngelingke kula pas wingi kula jengkel kalian Pak E. Oh, benar. Mana sih kau nang? Oh nggih, Pak. Mas saya wis berubah pesat sama lo masuk. Jadi Pak ya kalau suwun wis bisa ngubah ayu dadi sing kaya ngene gelem jilbaban pakaian rapi wis Pak matur nuwun ya, Pak. Ya nggih, Pak. Jenenge meneng samono ya saling ngelengaken. Nah, ya bener kuwi masuk. Ya terus ngomong-ngomong apa Kak? Tumben-tumben tenan pakaian rapi kaya ngene. Anu Pak, kula mriki niku bedhetaken kalih jenengan. Napa kula angsal menjalin hubungan kalih putrine jenengan. Wah, Mas Soale Bima. kula cinta nemen kalih Aja Ayu. Oh, nek masalah cintamu ya Pak kalau ayu wae, gaya ayu priye gelem apa ora. Nek sebenarnya siji bocah bener. Setelah benar tenang. Tak tahu sisan. Gelem ora no? Pripun nggih, bingung Pak. Bingung apa yuk ngomong wae nyus siap nerima jawaban ya. Bingung ya jane seneng Mas karo sampean, tapi kan dhewek nembe wae kenal. Ya mending dijalani wae dhisik apa anane. Ya wis manut ayu mawon. Tapi dhewek iki jadian dah. Nggih Mas, paringi waras loh. Terus aku ndek obat nyamuk bapakane. Iya ta kowe. Wis sing penting pasane Pak kayak ngene. Dan jalan hubungan yang bener, yang sehat. Terus ya aturan negara, usah nganti kliwet. Yang jeneng menung saya kadang ana salah, jadi kudu saling mengingatkan, oke? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mengenai juga kau sayang lepu. Oh nggih Pak Budi. Kasih teman Ben. Oh ya terlambat. Ya terlambat datang bulan. Datang bulan. Bisa. Ya rongan kok putih nampung arikane teng griya. Oh, akan nangguri, no. Arika. Ki ana cacing. Nggih. Priye Mas Cacing arep saiki, Pak?